Ae. Lagi ngoten nggih macange nggih. Nggih. Wah, acarane luar biasa. Luar biasa. Niki pun mubeng teng pundi mawon. Nggih. Acara ngeten niki wis matur nuwun kalih Pak Pun Edi. pinter-pinter. Nggih. Mboten-mboten Pak Edi ora mungkin iso. Lah dadi napa kula jenengan ayo. Sesuk wis ora iso nempur beras aku. Iki sing penting awak Tapi menika menyatu bersama Mas Pak, Bapak Dewan saya Nggih. yang ada di Maget. Nuwun sewu mbok Kang bilih wonten Ratno. kersa anu bisa nyanyi. minggah wonten panggung Monggo. mriki. Pak Dewan, Pak Dewan. Nggih. Semoga Kang Ratno. Pak Edi. Ah, niki Ah. wonten klesik-klesik dari para penonton. Nggih, pripun? Biasanya Pak Edi. Oh. Terus Pak Ratno. Pak Ratno. Niku wonten petiyane piyambak-piyambak. Oh ngoten nggih. Ngoten. Oh, nggih manut mawon mbok bilih kersa lho nggih. Berkenan Mbok bilih menika kersa. pamundutanipun